Tembangane prajurit ebeg. Minggir utawa mlebu sejrone bebarisan kisana. Kie bergodo turangga sing bakal ngrabah sebarang jaman. Sing ora bakal maras maring sawernane gegaman, ora mingset merga panase palagan sing aki kobaran, apa maning mung nrajang kukus owah gingsire kahanan. Minggir utawa mlebu sejrone bebarisan kisana. Sewise jeneder swara pecut kabedhek, ngadung tawang, dedel kukuse dupa golen nguntapno, sawarna indang, aja wani-wani rika nyepelekno, najan mung wujud jaran kepang. Kie panjelmane Gunungan Senapati, manggala sakabehane perang. Mayuh bali maring tetembangane Kaki Nini sing gawe ati mboni. Merga sewise ning kalangan ngumandang gending eling-eling. Langka dalan liya sing bisa dituju pejabat kudu bali maning. Balik nuhoni iline Bapak Serayu sing tansah gawa piwali. Mulih maring antenge Kaki Slamet sing tetek gole jaga pepeli.